Saiki Mas Parindi tak pegat to. Hah? Iya Mas Baskara. Parindi tak pegat. Nggih, matur suwun nuwun. Ganti ya. Kangen esmu Mas. Kok warai lho Mbak. Rasane kaya ratu ngoyen pengen ngombe rasane mandeg ning gulu Wong tegas tekan jiwa ragaku aja gawe kelarasaning pikirku kadang tela bisa kena kanggo tambah kenyek sing tak rasane jero dada wasik Mas Tino Mas Gobang Mbak Lovera Mbak Sastro hatiku tak lali-lali malah saya ngomelelok tak edane malah katon ing mata Lila janjane aku wis lila nanging ati iki kok ra bisa nampa saben lingsir wayah kiwen turun mung esemu sing gawe bingung atiku Tulusnya Indonesia Mas Tino Mas Gobang Mbak Lovera Mbak Sastro Mbak Sari Mas Yanto Mas Kembar masuk nalikane ketemu sliramu brebes milih rasane ana pikirku Mas Gobang Mas Tino pengen mangan rasane kaya ratu ngoyen pengen ngombe rasane mandeg ning gulu Wong tegas kandhang jiwa nyeragaku aja gawe bingung rasane pikirku godhong tela bisa kanggo tambah
saya ngomong